Lah iya no. Weh, Jan. Lah kon telungsungi no piye to, Cak? Sampeyan pantes lho gawe beskap niku. Ya cocok ya. Awake ireng, beskape ireng. Sawang saka ngisor malah kaya madu mangsa. Wah, hebat Pak Wantek. Luar biasa niki Pak Wantek. Amin. Sowan wonten desa Ngulan Wetan. Ngulan Wetan. Alah, rasah sampean kandhani kula pun apal. Iya. Ngulan Wetan niku terdiri dari 3 dusun, Iya. 10 RW, 23 RT, Iya. jumlah penduduk 3.850, Iya. rondone 320. Amin. Heeh. Apal kula pun. Iya, panjen panjenengane tukang mapping kok. Tak survei. Survei iya. Masyarakat Ngulan Wetan ini hebat luar biasa loh Pak Pantek. Nggih. Sampean pirsani to masyarakate guyub rukun. Amin. Ayem tentrem. Amin. Ora seneng gegeran. Iya. Ora seneng tukaran. Iya. Ora seneng padu. Iya. Kabeh padha kompak. Beda karo daerah liya. Piye? Daerah liya isok karo tangga gak gelem nyopo. Iya. Karo dulur gak gelem akur. Iya. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine bingung. Meri. Tanggane tuku gelang atine melang-melang. Tanggane tuku ceret lho mencret. Saking sereke, tapi nek masyarakat mriki jenengan pirsani, hebat luar biasa. Amin. Jan. Dan Niki Lu- dalam rangka apa ta? niki kangge netepi para pemuda sing dipunamakaken gebyar budaya. Gebyar budaya sing enekne Karang Taruna Karang Taruna kan UMKM dan UMKM. didukung panjenenganipun pemerintahan desa. Hebat pemerintahan desa didukung UMKM karo Karang Taruna. Iya. Napa melih sound sisteme niki Apik. sing duwe nggih wakil ketua Karang Taruna sing wonge gedhe dhuwur ndak ipel-ipel. Heeh. Sing plenten kuwi ya. Lah nggih angger mlaku Iya. hintil. Lah niki lho jae. Lah niku Wah. kalian saka niku lho. Wah Lah iya. hebat luar Hebat. biasa. Pancen kula nggih gumun setahun jembleng serendeng Pak Iya. Wantek. Nggih. Desa Ngulan Wetan niku wah hebat. Beh, pendopone iki weh sakane iki ra mungkin lho pangan rayap. Niku sangke apike. Cor-coran kok. Cor-coran. Weh, Aku gedunge yang gumen lho, Gus. gembone priwet? Lah pemerintah sakmene gedine lho perangkate ya mek 5. Ah ngirit tok e. Ya ngirit. Ngene lurah ya PJ bisa. PJ pisan. Walah alah jan tenan ae. Tingkat loro. Iya. Mburi nggih HP. HP. Jedinge powesing tenan. Ketoke wong-wong nek nguyuh ra tau disentor mbombo. Hebat menika ternyata. Wah. Dalam rangka gebyar budaya nggih. Nggih, kalian Murwakala binjing-injing. Murwakala desa. Iya. Kula kinten lak memperingati lahirnya wit pelem ngarep niku. Wah, kula mboten piyambak lho menika. Kalih kanca nggih. Nggih, pesenanipun Pak PJ Kepala Desa Pak Nggih. Edi ta. Nggih. Piye supaya desa Ngulan Wetan ki bisa aman, bisa ayem, bisa tentrem. Iya. Resepe apa resepe nggih? Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Lah niki lho. Kan ndase kaya takir plontang to. Masa enek dagelan iki mbok melu-melu usul ngono lho wis bocah kok iso kaya Pak Wantek lho wonge gagah ganteng aku gawe blangkon ya pantes. Lah iki blangkon model piye ki lho ndas karo blangkon gak akur iki. Sirah karo blangkon gak rukun ki jane piye? Iki mau kok omah ya pas. Lah bareng nek kene kok kelodho. Lah kene udan ae hawane adem ndasku malah mungkret. Kok ndas iso mungkret malah jarine kaya cok bakal. Cok bakal indoke siji, Lah ndokmu pira? loro. Ya keceken sitok to koke. Ya eman-eman Wong sing ngetes kaya aku ngene iki lho. Kula sehat kula niki wau. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah diampirne karo Lurah Ngulan Kulon Mas Lah. Harji. Mas Dadi. Lu arepe nanggap juga nggih? Nanggap napa kanca karaoke ning Panjul niki. Tapi mari ngijob sampean. Boten lah apa ngampirno ning sate Pak Manyol Bendorjo. Iya. Hebat. Dek niki. juragan sate kok. Dek. Juragan sate. Mulane kula ya wakas ya wenteng. Piturku. Nek kok gak patek semangat jane kerja ning kene. ngerti yo ngene aku ya ora mangkat to mau. Nek ning kene nggone. Lah kok iso ra mangkat lho nek ngerti manggon ning kene ra mangkat. Lah petuk mantanku lagi ora iso CLBK.
Kowe petuk mantanmu. Petuk mantanku. Iso CLBK. Iso CLBK. Cinta lama bersemi kembali. Bersemi kembali. Kowe duwe mantan ning kene. Duwe mantane iki gek yo dadi perangkat sisan. Sapa? Srini. Oh, alah lele rupamu kaya walang sangit. Aku ngerti ngene ora mangkat ki mau. Hei, Bu Srini wonge cantik, wonge ayu ngejak foto karo aku meng lho. Enek Srini, Utari, terus sapa mang sitoke? Datul. Datul. Barang kok potonganmu kaya walang sangit kok ngesir Bu Srini lho dirah apamu. Lah aku lho hubungan karo Bu Srini iki lho enek 6 tahun kok mono. Kowe karo Srini enek 6 tahun. Enek 6 tahun. Lah kok masyarakat kene ora ngerti nek kowe hubungan. Ora ngerti. Sing dirah ki lho apamu wong rupamu iki blekok moncrot ngono kowe. Ora sampe moncrot, Mas. Lah apa? Ya mung cemet ngono tok. Wong kok iso wong Bu Srini wonge cantik perangkat kene kok Bu Srini iki perangkat kene nek mbiyen cara mbiyen dadi Jogobaya. Jogobaya. Sarehna wis aman, saiki dhek jaga bayi ngono lho. Jaga bayi. Lah wis renek apa-apa kok iso mbok nuwun sewu lho timbang blangkonmu niki dicopot pisan ngene lho wong kok malah lho buke malah ngrasani. Jare ndas kok kaya cilok ngono. Ngapur kok. Malah enek sing ngomong jare Mas Mondol ki lho sirahe kok kaya lato-lato ngono. Ku yo ngenyek. Lah kok ngenyek? Iki dudu cilok, dudu lato-lato. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilat. Sing arek ndilat ndasmu lho sapa kok iso sowan ning gone Ngulan Wetan. Ya, Ketemu karo Pak Lurah PJ. weh, ya aku ketemu karo Pak Lurah PJ. Ngapa? Jebul wonge ireng. Kowe tak tawapuk lambemu lho, kowe aja nyepelekne lho. Lah wong pancen Pak Edi, Pak Lurah, kayak ketok ireng, mergo ora kesorotan lampu. Lah nek kesorotan lampu. Nek kesorotan lampu ya jelas kileng-kileng kok. Rumangsamu wong piyayine ganteng, gagah kaya ngono kok mbok ngenyek kowe iki kok Kuwi to, Yate. Njuk dhuwit, Pak. Lah. Urung kok njuk duwike iki lho. Awake dhewe menghibur warga masyarakat kene. Menghibur. Iki ning Wulan Wetan. Heeh. Awakmu arep menehi apa kanggo warga kene? Pangan dhewe renek diwehni wong kene lho. Lho, arep ninggali apa ngono lho? Aku rene iki ora arep golek, ora arep ninggali. Lho, enggak maksudnya masyarakatnya ben piye ngono lho. Ben ngono ae. Lah. Sampluk bosok lho engko. Karepku ki desane ki lho ben maju dikapakne, Disurung. Maju. Mas Wakil Ketua Karang Taruna, gak duwe kabel lecet ta? Arep nggo apa? Nyetrum cangkemmu lho. Aja omong-omongan kok cengengesan. Desa Ngulang Wetan adalah desa yang hebat luar biasa. Luar biasa. Peduli dengan seni dan budaya, Betul. masyarakatnya ayem tentrem, guyub rukun, ora tahu gegeran, ora tahu tukar padu, apa meneh sing ngasta dalang. Kowe roh dalang bengi iki sapa? Sapa? Pak Soptek. Sapa Pak? Sapa? Pak Wantek. Pak Wantek. Wantek kok soptek. Kuwi ya dalang. Kowe hati-hati wae. Omong samong kudu hati-hati. Nyapa lho? DPR iki DPR. Mosok ngono DPR. DPR iso potongane kaya ngono. Kok malah mbok potong-potongne iki lho. Pak Wantek iki DPR 6 periode Pak nggih. 5 periode. 5 periode, sampeyan 6 periode, 7 periode. Iki Pak Wantek iki DPR kok cengengesan mbok potong-potongne lho. Biasane DPR ki rak wonge gagah ganteng. Lah kono kan kaya malah padha aku rupane. Kok mbok padak-padakne iki lho. Nggon rupa oleh padha, tapi nggon nasib beda kowe karo Pak Wantek. Pak Wantek iki lho gebres toke duwike jutaan. Lah kowe gebres. Lah gebres, Pak. Ya mengko. Wong kok iso rumangsamu njaluk ngapura karo Pak Wantek, njaluk ngapura. Karo wong sepuh kok cengengesan lho. Lah piye? Mlaku ndodok sing sopan. Di ketumrai Mas. Lah, truk mlaku ndodok. Iya. Kula ingkang suwun sinuwun. Sowan sinuwun. Sing cetha ya, Ngger. Kula ingkang sowan Iya, Ngger. Ana perlu gawe apa ya, Ngger? Tuk. Duduk. Kok ora
sopan mbok gawe blangkone dienggo. Blangkone. Rehne kula wau pun Sik to, keres ben ora klodo diganjel kok. Iya, sing sabar ya nggih sing sabar. Iya. Telah sae aman. Wis aman. Ngadeg Ya, ngadeg. ngadeg. Lah, aman. Iya. Kaya punta dewa malan. Yayi Werkudara. Ayo kena. Nuwun sewu rehning kula wau pun ngomong sing boten-boten sing damel gelone panjenengan. Iya, tak Nggih. pangepura ya, Ngger. Muga-muga. Sepinten agenge gadan kula mugi-mugi tasih Leh Kowe duwe apa kok gedhi? Leh ngomong lho piye? rungokne ta. Ya, ndang to, Sing Mas njaluk Tepe. ngapura. Iya, Sepinten. Ngger. Sepinten agenge gadan kula mugi-mugi tasih Panjenengan warai, Pak. Sepinten agenging kelepatan ngoten lho. Sampeyan Pak. Pinten agenge kelapan kula ya, Pak. ya tek tak ngapura. Iya. Kowe iki dicontoni ngono lho. Wong aku sing njaluk ngapura malah kono sing njaluk ngapura lho. Kowe sing njaluk ngapura mlaku ndodok saka kene. Lodok. Duduk. Ruduk tuk tuk tuk. Kula ingkang sowan sinuwun. Iya. Sepenten agenging kalpatan kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Iya, tak tampa ya, Di. Ora ana kang luput kepenakno anggonmu nyolong duit ya, Di. Sampun boten kirang sekecok anggen kula madhep matep wonten ngarsa penyandang. Iya, entenana dilungkas tak wene duit ya, Ngger ya. Iya. Matur Ayo, suwun. disenengke wargane masyarakat ya, Di. Tuk. Karek nyari dhewe malah ngelompor. Jebles kok iso. Luar biasa. Kowe Luar wis biasa. njaluk ngapura to karo Pak Wantek. Wis. Berarti kowe wis ora duwe dosa, wis ora duwe apa kuwi masalah dengan Pak Wantek. Nah. Lah saiki awake menghibur Bapak Ibu tamu undangan yang pada malam hari ini hadir. Ya. Mumpung disiapi para presiden lho gitu Pak. Iya. Niki angsal dimanfaatne to Pak. Ya, ditanjake. Presiden-presiden. Iya, wis Kula- pilihan. Kula niteni lho Pak. Iya. Sinden iki perawan wis duwe bojo apa wis duwe putu, kula titen. Tengerane ning opo? Tengere ning apa ya? Tak delok saka pipise. Saka pipise kena nggo nengeri. Nek nggo nengeri, mau kak dandane awar karo aku ning dhuwur. Ning dhuwur. Sinden iki pas pipis tak rungokne. Nek sing iki jelas perawan. Perawan. Aku ngrungokne ning jaba suarane ngene. Ming ngeses Dribel ngene tok. Berarti iki jek perawan. Perawan. Nek sing wis duwe bojo, Beda suarane. suarane piye? Ki mang Iki. pas nguyuh to. Oh. Suarane persis kaya wong ngigar keramik. Piye? Kaya wong geraji keramik ngono kan. Heh. Ciat. Ketoke kok ngisorne diunggah mendur mak. Ciat. Kek wiwuyohe apa? Ngantek gogrok lho ngantinan. Iki nek wis duwe bojo, Nek duwe bojo, beda karo nek wis kaya ngene iki. sing wis duwe putu. Ora mak ces, ora mak ngik, Lah piye? piok. Tek kaya guwak apa Mbuh ngetokne apa telungguh tenan mak piok. Kaya guwak apa? Lho, tapi kan ya tetep semangat. Semangat. Dimanfaatkan ditanjane. Sing dereng sing pundi to Pak niki? Niki Sedaya pun dereng. Sedaya dereng. Niki Dereng. dereng. Sing cilik-cilik sik Oke. Apa sing gede? Ha iki pisan sik ae. Ya, Oh iya niki. Alah enek babone. Babone. Ditanjakne no. Ya ono tanjakne no. Iya, diaturke. Ya. Jumeneng. Sepati Mas, sepati. Truk. Kabeh kok tuk-tuk Pak. Lah iya apa? Eleptune rong siaga ya. Ra masalah. Mas, eleptune ya. Ra masalah. Monggo Mbak katran Mbak. Tuk. Mas Mondol. Piye Cak Yuda? Wah awak ki lek nagi mujur, awak nek lagi bejo ya ora kaya awak.
ketemu karo wanita ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang boyo mawate aja ngemu sudama mila datan momo kalyen Cinandra pasuryane kurang candra luwe warna prasasat widodari ngejo wantah ibarate awake dhewe kaya kejugrukan gunung sari keloberan segara madu wong kok ayune kaya ngono Pak degane kambil ijo Bejane sing duwe bojo, degane kambil gading bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ra pengin ngethok Lencir kuning merati. Sapa wonge ra pengen nyipok. Ngono to. piye mbok cipakno piye Tak cipok muni. munine piye Mapuk. lah cangkem apa muk wong kok ini ada Mbak Renjel Merenjal. putra asli daerah Trenggalek Asli ki bos. Asli Asli Trenggalek. Trenggalek. cara Mas panganan Kondol. sampean ki ibarate kaya Apa? alen-alen Alen-alen. cara Apa, panganan Mas? ibarate aku kaya rengginan cara panganan kowe ibarate kaya pelikipu kowe iki persis Hei, omahmu rusuh. ora apa, paham Mas? panganan kene enek jenenge alen-alen jenenge rengginan iki alen-alen Heeh. aku rengginan Lah, kowe pelikipu Saru mungane. ora saru enak, Mas. enten nggih Bu nggih dak Wonten nggih. enten nggih Enak rasane Nggih. manis ya Mas ya. rasane ya gak manis ya gurih-gurih piye ngono lho Oh ngono ya. nah niki persis pelikipu nggih Bu nggih Mosok Nggih. wong kene panganane peli. kipu Kipeli kipu. wong kok iso ya kaya kowe ngono kuwi Mosok ya Modele yo ngene iki. ya kaya ngene kuwi Praupane yo ngene iki praupane. nah ketemu nek karo Mbak Renjel niki Mm-mm. awakmu carane pengen piye merayu boleh dengan musik boleh dengan gamelan kita bebas menghibur karang taruna ya Nah. mumpung ana gamelan komplit, ana musik komplit, ya loro-lorone yo. apa-apa loro-loro coba ini. nek musik maine neng Musik ning Dramatis, G. dramatis. G. Fragmen. prahmen Ayo fragmen oke. oh ketoprak nek prahmen berarti Ketoprakan berarti pramen. ketoprak ibaratnya nggarap lakon Panji lakon Kediri sampean dadi Dewi Sekartaji awakmu dadi Panji Tengkorak lha iku Kok panji Ketoprak kok tengkorak? nek panji tengkorak. Apa nek panji tengkorak ki apa? kalau Dewi Sekartaji karo Panji asmara Tang bangun. bangunan Bangun rangunan. Panji Asmara Asmara bangun bangun. ketemu karo Dewi Sekartaji Sekartaji. cara ketoprak Heeh. oke boleh Duduk. Duduk. Duk. enak ketoprak ya apik Pak Apik. Atak gawane pentungan bebek ora sida lho mau. Tuk. edan jan kaya ketoprak siswa Siswa sedoyo sedaya. Siswa budaya. Oh budaya. Heeh. Duduk. oh jek ngeduk meneh Sing ngeduk, sing ngeduk, Jak, Tenang. sing ngeduk. Ya, ya, sabar. Tuk. wih action Tuk. sabar urung wayahe Urung kita wayahe. iki lho kita ya arek ngomong Oke, kita oke. lagi lho mumi lho Duduk. Tuk. sing kita Tani sik. urung kita bar iki Tuk. syukur gak manut syukur Panjang esok gak makor kentongan kok. dulung tade ketuk de tong tak gentong nah iki lele arek apa Kita nani, kita nani. muni tok pisan ka sak tonyo cangkemmu wayahe omong ku lho Kaya omong Mas iki. Yayi Sekartaji. Injek kakang Mas. aduh sampean kurang menarik mbak Lah piye? kudune kan ngene rada menel kowe Oh, jajal udah mentel. Yayi Sekartaji Oh, aku udah halus berarti. Heeh. Oh. Yayi Sekartaji. wonten dawuh kakang mas kados pundi kabaripun ihi
Ngono nggih Pak Wandang. Ketok Lah, manjane. Ketok kok. manjane. Oh, ketok Masalahnya manjane. ketemu karo bojone sing suwe ora ketemu. Nah. Oh, no ya. Iya. Anak Oke. Yayi Sekartaji. Injih Kakang Mas wonten dawuh menapa pripun kabaripun? Suwe banget aku ora ketemu sliramu. Aku wis kapang banget Mas kalih panjenengan. Pak Lurah, Nyapa? enten kamar kosong. Arep nyapa? Arep ihi. Ora ngono kuwi Le. Cengengesan. Iki pragmen Le. Pramen. Oh. Ayo. Iki dadi sapa ta? Panji Asmara Lah kok bangun. gawe kenekan gawe selambu ki lho. Lah terus kudune dijepot iki Mas. Lho, ngligo to. Nah, ngono kuwi lho. Ngligo. Mosok klamben ora oleh. Ya ora Berarti, oleh. apa namanya itu? Nah, peranmu kudu totalitas tanpa Totalitas. batas. Nah, Mas, lah bukain. Nah, ngono lho. Lakon apa tuh? Panji ora Panji iki Asmara nek bangun. lakon Taraman ngene iki, tapi nek lakon Kediri iki kudu ngligo. Lah. pas sama Nah, ndak ngerti. kok ora Iya, paham. Ora paham. Nah, lek ngene kan ketok lek Lah, ngono. payang wong petoprak. Jarimu ketoprak. Lah nyapa gawe kotang antara kusuma barang iki? Ya dicopot. Ora oleh ngene iki. Mosok ora oleh. Ndak oleh no. Awake total. Totalitas tanpa Nah. batas. Nah, Blangkone ya aja ngono no. Nah. iki ganjeli apa to Mas? Iki ndak tipe Ah, undang. ngene lho. Iya. Iki nek usum mudan-mudanan. Nek usum mudan-mudanan aman ki. Lah nyapa? Lambe ra teles, irung ra teles. Enek terase, lho, enek terase, aman. Enek terase. Lho. Ya aku roh bengi iki. Nyapa? Rayo dipasang emper lagi. Ayo Mas Panji, mangga. Aku gila. Pak Ahmad teko wekelan. Pak Ahmad nek guyu ngatek kepo wingkel-wingkel lho. Lho Pak Ahmad lho. Alah, minta yo ora nanggap. Alah. Iki wis iki lho. Ya Tang. Yayi Sekartaji. Injih Kakang Mas Panji. Ana ing sajroning Taman Makam Pahlawan kene sliramu. Taman Keputren, makam pahlawan ini mendembokmu iku. Wedan ngono ya lho. Ya. Ana ing sajroning Taman Kaputren kene sliramu bakal tak rungrum tak senengke atimu Yai. Oh, apa lho iki kok iso? Ayo, pelok Pak Slidro. Slidro. Oh, Slidro. Wedan ya paham wede. Ya Allah Mas aku arep nyanyi apa iki? Kan awakmu kaya dirembeti uler. Ya Ya, contoh apa? mana iki ganteng Mas iki Mocak aku Yuda. nganggep Dalam. dia itu ganteng. Lah iki sing fragmen iki sing nyanyi kuwi. Oke. Ditambah siji. Oke. Heeh. Sinten? Lah iki sing nomor 3, sing nomor 3. Ririn. Ya Ririn. Nah. Oke. Ayo ndang bawa. Lah, gendinge yo enek pamundhut. Niki kersane bawa riyen. Iya. Oke, tenang. Apa kuwi? Lali janjine. Alah, aman. Ayo. Aman. No. Slendri. Memanismu Enak. kang jiwat. Alah. Iya toh. Kok iso tekan Jula-Juli iki lho. Memanismu hangut jiwa. Arep marai. Ora. Arep marai. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe. Aku lho wis hafal, aku mbok warai. Kliru mau. Memanismu kanggo jiwa. Iya, nggih. Apik. Suarane apik, Iya. raine sing elek. Iya, apik. Lah nek pengen apa ya dicet. Iya. Rai apa pager dicet. Go. Lor api tak bonus iki, Go. Alah, matur nuwun. Iya, tak bonus iki, Go. Saking swantene sae sampean bonusi. Iya. Matur nuwun. Iya. Tok mbok pek Lho, koordinator kok tak bagi kowe penyanyi to kowe kok. sing nembang aku mosok sing nampa awakmu. Wis iku tak iki titip tok. Mek titip. Titip. Heeh. cerewet, Ora tipe. Ndase kok ciduk dawet. Agawe runciting galih. Galih. Marai. Ora. Kok pinter-pinter dhewe. Wong salah lho ngono ki. Lambene iki lho sing salah. Mas cangkeme Iya. Eyar melok marai. Ora. Lah sing bayar sapa to, Ger? Meneng ra iso. Iya.
Pak Wantek kok mbok seneni lho. Lah arep melok marahi kok. Heeh. Ya wis ya, sampean sing paling bener dhewe Kang Mas. Heeh. Lara. Lara apa kowe? Kencing manis. Layak kaya ngene kok kencing manis. Rara kok ya lara. Rara. Ngono. Marahi. Ora. Iki apa to, Nok? Iki kok enek mlentil iki. Iki caplak. Lho, cacahe pira? Loro lho. Aku yang duwe ngono iki loro. Awakmu yo duwe? Duwe, loro. Awakmu duwe. Tak tonyo pisane kok. Wah, Lah, mbok menawa ora duwe. Kae ra duwe, kowe engko nek ngantek ngono lho langsung dibedil karo Pak Kasul Sek. aneh. Kasul Sek. Kaplok sek. Kapsul Sek. Rin, ki ana pamundutan maneh. Oh, saking pamundutan meneh. Tuwanganmu lho candaan kuwi. Alah, aman. Ya manis-manis ya lah. Ya. Nggih, Mas Asep. Mas Asep niki. Mm-mm. Bola dhewe niki. Iya. Pamundutane apa? Nah, wis tenanan iki kok wis. Pokoke iki wis teko jam 5 esuk. Nah. Nyang ana dhewe. Teko jam 5 esuk Ya ora maksud iki rampunge ya. Rara apa kang si nadya Ambruk. Ora mungkin ya. wong lanang kok mbok. Iya, heeh. Masih cilik nek wong lanang kan ya iso gawe keri. Apa cilik ketoke sing penting apane no? Sing penting cublesane. Alah. Pamel-mel lah. Ibarat wong numpak susu. Perahu kok iso susu lho. Oh, syukur. Praune momot susu ora oleh. Oh, ngono to. Praune iki lho momot susu. Ora mungkin perahu mamat susu iki ora masuk akal. Kok iso? Lho, lah susu sapi. Oh iya. Enak ya? Oh iya. Tartamtu. Alah, pasne ta. Tartamtu. Tak ruti. Oh, apa praune numpak susu gak apa-apa ya? Gak apa-apa. Pantes ae. Kok iso pantas? Ya pantes enek lho wong nggon kuwi dalang anggota DPR ditabrak bakul Yakul bareng ya enek. Mosok Enek piye? Kuwi iki aja ngene. iso ketabrak tenan. Heeh. Berarti sopirnya pinter, iso nerak wong. Wong wedok kok numpak motor kok sopir. Kuwi duwe ngene ana ing Aderenggo dok mbek. Lah nggih. Lah wong ngopi ngene Mbah. Timbul, ya motor Sampean. diparkir ditabrak bakul Yakul. Ya lucu kuwi. Padune kono sing nabrak. Ayo. Ibarat wong numpak prau. Lumampah tanpa welah. Enak. Apik, iya. Mbak ketok ben rada mesrae janggute sampean. Janggute sampean ngene. Oh ya Allah. Ing mat. Iya, Jel. Anjel. Iya, apik, Jel. Heeh, iya. Tolong kian. Alah, ganteng. Ya, iya. Alah. Ya Allah. Ya. Ora enak. Ora mbok ngenekne to? Ora. Yo ngenekne to. Wes. Wis ngenekne. Lumampah Ing madyaning jala nindi. ben rapopo ning ndi ora apa-apa, ora apa-apa, ben, ora apa-apa, ben. Pokoknya paling bener Magunjing. ya. Temah gonjing ngagenjong neng pagulingan. Pripun Pak Wantek? Apik. Sae lare niku. Oh nyolong kethek kok. Iya, Sok ya nyolong wedhus barang. Iya, Nyolong apik. kuwi lho apa-apa iso. Nyolong pethek kok.
Lah iya. Niki dibacetne napa? Pamundutan. Pamundutan. Apa mau? Nggih. Heh? Lali janjine. Lali janjine. Ya, lek karo engko dikolaborasi. Nggih. Karo lebone. Oke. Ora apa-apa. Ya duet karo Rin. Ha, Lali janjine. Duet, Ayo, duet, Rin, ha Rin. duet. Iya. Lah, Mbak. Penamen to ya. Pelok ra apa-apa ra masalah. Tenang ya? ae awake Ora dhewe. apa-apa. Tenang ae. Wis pokoke apik-apik kabeh wis ndene. Nggih, no. Oke. Pak Wantek kok iso DPR 5 periode padakne. Kok kaya tipis. Tanggap. Bakul yakul. Ya lali janjine nggih Om Yuda. Nggih, lali janjine. Bangga kok eleh. Asik. Asik. Sik. Sik. Iya. Ya kaya ninggal katresnan to iki. Iki dina Minggu, ya apa-apa. Yuda, Dalam. iki penontonnya pengen joget. Nggih. Sama sebagai dewan juri butuh 4 peserta ya. 4 peserta. Peserta. Sing jogete apik. Api entuk bayari. hadiah. Oke. Ning Monggo. ngarepe penjalanipun Romo Haji Edi nek joget. Ning Siap. ngarepe Romo Edi. 4 orang yang joget. 4 orang boleh Berhadiah. joget. Nanti yang jogetnya bagus dapat hadiah. Monggo, Oke. Pak. Ayo. Niki, Pak. 4 orang. Jenik. Hei! Asik. Teng mriki, Pak. Mriki, Pak. Teng mriki, Pak. Mendol sampeyan aturi. Monggo. Monggo. Apa sih? Cakup selamat. Bapak boleh, ibu boleh. Adik-adik juga boleh, anak-anak juga boleh, bebas. Adik-adik juga boleh, bapak-bapak boleh, ibu boleh. Bapak belum joget. Ini apa apa dan? Apa?
pundi Pak sampean? Kula mulane tan mriki, Pak. Mulane tak mriki nggih. Wah sampean. Warlock ya. Dadi wong kaya bejo lho sampean. Patek. Boten patek. Kok gak sesuai karo jenenge to, Pak? Ya aja ngono lho, Pak. Nggih, Pak, nggak bejo ngoten lho. Nggih gentes menika. Gentasan. Mbak Ririn. Sing dalu Bapak. Nggih asmanipun sinten? Paidi. Pak Paidi. Oh, Paidi kusir dokar musuhe Cak Sarip. Musuh Sarif. Heeh. Nggih Pak Paidi menika saking pundi? Nggih saking Wulan Wetan. Saking Wulan Wetan mriki. RT pinten Pak sampean? RT 13 Sumber. Oh, sumber lah sampean, Pak. Kula RT Sedoso. Dusune? Nggih. Oh, sumber. Tangga. Hebat. Oke, sampean nilai Mbak, mana yang jogetnya baik, nanti dapat hadiah. Oh, ngono ya. Wah, wis ya. Ayo. Oh, Dek, anu. Siap. Mama. Kirin. Ah, betul kirin. Jan-jane kowe ning Bagaimana Dewan Juri malam hari ini bisa berembuk Bina. untuk Mbak Ririn dan Bina. Mbak Enggel untuk dua-duanya ada Pak Paidi dan Pak Bejo, Pak Bejo dan Pak Paidi silakan. Kayaknya bagus dua-duanya, Mbak. Kalau Pak Bejo sih, kalau aku sih yes. Oh, yes. Kalau Pak Paidi Paidi, juga yes, saya juga. Pak Paidi ya kadang-kadang no. Oh, kadang-kadang oh ya. Iya. Tapi yo keh biasa lah. Siapa? Dok. Dalam. Tak turip besok kuwi bodoh. Yo iki panitia sing bayar ya awakmu nyoger tak tambahi kalau hitung tak lurus disuwek dadi separo-separo. Bocah ki wae yo bodoh. Wah, kuwi panitia sing bayar ya awake dhewe. Oh, nah. Pak, ini sing dene mboten. Pak niki rambut kayak seketan loro kok tekan ngisor gelut lho ki engko. Ben diwek-wek. Dene engko. Oh, engko. Ya. Aman. Nggih. Yo dintekke. Dintekne. pon telas kok. Telas niku Iya. monggo panet. Iya, digawe. Boleh sing ditelasne malah pun telas kok niki. Pun telas niki. Nggih, lagune Ya ganti. sampun ya, Napa, Pak Pak? nggih. Iya. Nah, mungkin juga boleh lho, Pak. Mungkin. Iya iya. Hebat. Apik. Jogete ya apik kabeh. Kula Pak. Kulino. Alhamdulillah seiki lho aku dilemayu banget. Weh, jan Pak Paidi lho, jogete iso kaya wong mancal becak ngono man. Iya. Bareng Pak Bejo kaya wong nyurung truk. Dok, Dalam. aku nderek periksa. Nggih, Awakmu wis diamplopi apa urung? derek. Urung. Becari sampeyan sing Lho amplop. iya, tak celukne kan teko kene ya. Nggih, sinten? Ketuane panitia, diaturne Pak Jokowi. Pundi, Pak? Ketua panitia. Iku mesti rene kok. Nah, kuwi balura dhewe malah sing maringi aku mah. Nek ngono ki nyuda-nyuda hakmu mah. Yang kowe lho ning isor, mesti ning dhuwur ya ora patut kok. Lah, ya ora apa-apa lah. Gak awakmu ki apa sing enek sing ndak isin ngono kuwi ya. Lah, ya aja ngono to, Pak. Oh, ora apa-apa lah. Wong kulinane yo Lah, ngono. nyapa lho kuwi? Gurene nek no. Lah iya. Yo lagune apa karo ngenteni? Lho kan iki pamundutan kan. Bumi apa Banyulangit ya kemeng ya? Banyu langit. Iya, Banyulangit pamudute Banyu penjahipun Pak langit, Kepala Desa. pamundute Banyu langit kersane. Kulon-kulon. Panjenengan, Banyu Lho. Senes. Ya aja. Oh, apa? Kira. Ah, iki lho. Iki. Oh, wis duwe cah loro. Calaro. Heeh. Oh, apa kok sing ora karep kowe. Ya nak, jumeneng. Jumenem. Iya, wis. Lho, ndi? Sing ndi? Nah. Ayo, Dek. Kowe ae. Lho gak disepati to. Sepetono, Mas. Bah, malah lolak kowe. Wah, ya sepet barang. Wis terima tekan sakmono tak. Ya ora masalah penting disepati. Mboten masalah.
Iki Mbak sapa iki? Nggih, kula paring asma Lita. Siapa? Lita. Lita. Saking pundi? Tulungagung. Tulungagung kutane. Sing Mbak iki sinten asmane? Kula Diva. Mbak Diva. Nggih. Wah, jan silep godhong ganyong. Apa kuwi? Kirunge ndelep bathuke nonong lho. Betul. Tapi ya tambah manis Manis, iso. ya. Wah. Tesih sekolah atau panjenengan? Tesik Kelas pinten? 3 SMA. Telu SMA kok ya wis pinter nyinden lho. Mas Mondol itu lho anake kelas 5 SD meteng. Ya Allah. Ngawur kowe. Kok iso ngawur lho. Ngawur. Kok ngawur piye? Wis nglairne kok. Mas Yuda. Malah wis metu. Ibu Pripun? iki pancen didukung para Karang Taruna. Nggih no. Penyanyi ning dandut sik loro rong ditampilke. Enten to niki. Ya enek iku dikiri bali. Wah, bar niki mawon. Iya. Ora Ya, omon sampean apik. enek. Wah. Ora kabar-kabar kok. Wis enake Tenang. sampean iki Bapak. Nggih, los pokoke awake dhewe teko jam 1:30 lah. Ya wis los. Bar gara-gara tambahin neh. Iki gara-gara ku sak jam cukup. Perang-perang Ya. dilut. Apa? Sampean apa lagi? Apa? Wonten Kamu juga? penyanyine to nggih? Nggih. Lah, Kersane banyu langit iku wau nggih. nggih. Lah sampean nyanyi napa? Langga mawon. Oh, siap. Bareng Wis napa ora mboten to, apa-apa. Pak? Napa banyu langit? Banyu nggih? langit dong. Tetep Oh, banyu tetep banyu langit. langit. Permintaan dong Pak Lurah Permintaan lho. dari Bapak Tapi Pak Lurah. tapi krepek mboten napa-napa nggih. Ora masalah. apa-apa. Awake dhewe cah los kok. Oke. Ya, ya. Ya. Kebabuk. Pak Edi. Pak. Mas Hadi sego Oh, sate. Mas Hadi. Oh, iya. Iya. Mas Hadi ngelang Wulan kulon. Oh, Ini wulan wetan. Wulan wetan. Siap. oh. Banyu Ini langit. durung pernah wayangan. Lho, wis tau. Urung. Tapi udan. Ya. Durung. Iku nanggap Ya omong-omong. Ya Gampang, diomong. tak atasane. Oh, atas ana kuwi. Nggih, bolo karaoke ngene Panjul lho, Dek. Wah. Los awake dhewe tetepan. Niki enten penyanyine to, Pak? Ya, imbalono. Wis diaturi muka no Ya, penyanyine. dintene penyanyine nggih disambung Ora paham, goro-goro. penyanyine ning Oh, sebelah iki ndi? kok wis wah, iki kok wis mengidep Monggo wayangan. Mas Karang Taruna penyanyine pundi mangkene? Sepat. Ya, ayo. Atake wis mulih. Wektune susukan lho, nggih. Endi Mas penyanyine? Lah ya ndelik nang kono lho. Kene Dik. Kene. Awar kancane kene. Ngawar tukang tipung malah meteng ya. Sita lho. Lah. Sing abang sik. Kene Dik. Gini. Wah, mantap nah iki jelas Dal. Piye Dal? Go. Sing diarani wanita 4 sehat 5 Gizi langsung lep. Piye? Piye Dal? 4 sehat, 5 sempurna. Bergizi langsung Lep. Cak Yuda. Dalam. Ini kadang dhewe. Lho. Nggih. Sulmet. Duduk ponaan. Ponane sampean. Lah iyalah, juara campur sari se-Jawa Timur. Hebat. Jenengan nggih saged mawon. Marayo nuwun sewu Napa? ponakane Pak Wantek. Nggih. Juara dalang tingkat RT. Yo, sampean aja ngece. Ora ngece aku karo Oh. Pak Wantek. Sampean namanya siapa? Nami kula Arimbi. Arimbi. Oh, Ari. Buto ijo. Iki Werkudara. Masa Perku piye? Hebat. Cak Menghibur Yuda. Pak Arimbi, malam hari ini kita berhibur bersama di Desa Nggih. Ngulan Wetan yang malam hari ini dalam rangka gebyar budaya. Gebyar budaya. Tentunya kita leres. ramekan bagaimana supaya rame dan masyarakatnya bergembira. Konco-konco Nggih. Karang Taruna iso seneng, engko iso joget Seneng. bebarengan. Heeh. Sing kompak. Nanggap ngene iki ya damel hiburan bersama. Betul.
hiburan bersama. Nggih. Penting aja gegeran. Niki sinten to? Enteng gambar kok mboten wonten ki? Sampeyan go ngerti kita? Dereng. Ya iki sing diarani pentol korek. Oh Iku. pentol korek. Lah margi teng gambar kan mboten wonten to. Nek Nek gambar. jenengan tok sing gagah gedhi. Nah, Lah nek aku endi gambare jenengan? rangu gambar butuh teko. Oh, ngoten penting teko ya. Penting teko. Mas Mondol. Nggih. Ora iki jenenge Mas Mondol. Mas Mondol. Sirahe gundul. Nggih. Kowe ora ngerti fungsine ndas gundul to? Ra ora Apa? fungsi ndas gundul. Fungsine apa? Fungsi nek ngisor orang atas sing nganggo sing dhuwur iki. Kan ndane lagi gedhi ya, Pak. Dikapakne tulisan. Diusep-usep nih. Ya, nak, ditanya nak. Nggih. Nuwun sewu Pak Pantek. Niki sampean tidak sendiri. Nggih. Sampean akan saya kenalkan dengan salah satu karang taruna di sini yang mau duet. Orangnya sinten? gagah, gede dhuwur, ndek, ipel-ipel. Sapa? Jenengan aja ngaget-ngageti ngoten. Wakil ketua karang taruna. Sing Pak. duwe Ayo son. ta. Ayo kene Mas. Kae bendina petok, Pak. Aja panggo Ya. mok warne karo wong kuwi ya. Mbok sing Cagek, liyane. Ayo kene. Ayo Mas. Kene Mas. Iki aman lah iki. Jelas iki. Iki Pak menu sound system. Ya mau. Ya ta wong gede dhuwur ta. Big Boss. Nggih. Piye iki? Mik mundi? Lha iki sing duwe son iki to, Pak? Iya. Tak kira malah iki sone lho, Pak. Ndak ketara ya, Pak. Pak malah sing duwe. Nggih. Lah modele kaya Mas. Big Son. Enggak pundi to, Mas? Iki, Mas. Sampun. Oh, sampun. Oh. Iki Mas, sampean saya silakan untuk nyanyi. Ya Nggih. dia kanca-kanca taruna diaturi kon joget, Mas. Yo kanca-kanca, tombone kesel awake dhewe iki lho saiki. Lah, Ngono ae. Ya ngger, cek suk-sukan wektune jendang jodo cukup. Ya, kabeh diratani. Iya. napa Nggih. lagune? Lagunipun Kateswan Sejati, Kang Mas. Oke,